ini bersama kendangku Galung. Wah, tenan kok. Wah. Niki jenengan ngatas-ngatas kalian Mas Galung, Pak. Aku ya wis ngerti jan. Nggih, amargi nggih niki sedaya diayahi mboten namung ngendang. MC iki yo nyaingi aku. Lah nggih, benjing niku nggih nganu ngajatne barang lho Pak niki. Cucuk lampah ya tau tak lep. Ya tau. Aku mek gumun, sembarang-barang kok diayahi jane kaya ngopeni anake. Ya kaya bojone mah ya renek. Iya. Delong kas Condro. Wah, sian kendang. Nah, nggih. Bacoke. Lira lirik mesam-mesam goyang-goyang saja arep mundut kompak nggih. Alhamdulillah, mari yen take pirangane nggih meng pirangane piring Mas iki meng take. Sesarengan mundur malas campur sari singgapan kamas japrak. Senggak kok ngancing iki lho Mas. Senggakmu kok modho ono kancingane. Senggak mau ngancing iki lho. Oh penak, nek ngancing penak ya Mas. Penak ya. Rumah samu penak. Rumah samu penak. Ngono to. Lira lirik kulinomu lek ndelok resepsi ya lirak-lirik ngono ku ya. Aku jan mek nalare. Asine sampean ki sembarang iso, Mas. Sing ndak iso mek sitok berkelakuan baik. Mesti. Goyang-guyu. Nah. Saja arep mundut aku.
Atur nuwun. Inggih sampun Bapak Kuno. Sekar setunggal kempang rumiyin